ngarep kaya ya-ya lho. Kaya wong cerdas sing malah pekok ngono lho. Aku cerdas sih mek 10 menit tok baru pekok nih aku Mas. Oh, lah iki bandrole rego rong dicepot. Blok eran. Ora iso hidup. Sampeyan tanpa enek wong wedok sing menghidupan tekmu sapa? Aja sembrono sampeyan. Sawo. Tanpa wong wedok engko jam 5 isu hidup dhewe. Bener. Rari rari ra ra rari rari ra. Cek, weh, jan daglane goblok. Re rari rari ra. Woi, Rari rari ra rari rari ra. woi. Oh. Kowe iki dadi wong wedok iki. Lho contonge iki iso. Minggu wae kancane iki lho. Kono lho iso. Kok mapan lho ya. Wong pae yo lingguhe ning kene kok ora mapan. Tulis yo meneng ae. Lah penak loh. Lah. Alhamdulillah. Suwe ora jamu. Tegese suwe ora ketemu karo Mas Jok Klitik, Jok Kluthuk. Alhamdulillah wa syukurillah. La kala wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun, Nggih, Mas. awit saking dawuhipun para warga wonten ing dusun Padoyong sehingga kula panjenengan saged silaturahmi wonten dalu menika Mas. Amin amin. Mugi-mugi dalu niki silaturahmi kula panjenengan sowan ngabiyantara dalem. Nggih. Piyayi agung wonten ing Padoyong. Nggih. Binangun insyaallah ngentekke ragat golek nikmat slamet donya akhirat. Leres. Insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Niki Mas, mula dalu niki alhamdulillah cinatet niat kajatipun dusun Dusun, Mas. dusun nggih. Kisah dusun ora sak desa lho. Masyaallah, Nggih. nggih. Kula- Dusun sok kaya ngeten lho Mas Luduk. Iya. Perlu diacungi jempol bahwasanya mudah-mudahan bisa menjadi tolak ukur untuk seluruh dusun-dusun sekecamatan Binangun. Tepuk tangan untuk Masyarakat dusun Padoyong. Padoyong. Elok tenan lho. Cobi penjan persani Bah, jajal. kula niku jan gumun setahun jembleng serendeng. Sing tak ngumuni apa, sing tak ngumuni apa? Dalake Mas Kangko, sik enten kula kalih kritik. Nggih. Biasane iki lek wong duwe gawe iki mantu, Lara sunatan, syukuran, Nggih, hari jadi, Leres. bersih desa, bersih dusun. Nggih. Ini neluk dalang Mas Kangko, dalang larang sampean karo aku. Nggih. Dalam rangka peresmian bakso cilok iki, moga-moga Bakso cilat matane. Kowe ora gelem jeblas contongmu. Kayak iki pancen yo pas ngedeki ning nggon cedhake bakul bakso. orang resmine bakso cilok gitu. Wah, ngawur wae, Jan. Pembukaan. Ngeten Ya kayak iki. ini tulisane kuar-kuar wae. Iya ning pas papan panggonane teng ngarepe mriki. Oh, alah tak kira lek Ngeten wayangan. iki sampe ditimbali ado-ado. Nggih. Bisa bersinergi dengan Mas Kangko lah yo ngisi-ngisini Mbah Lurah Rogan to kene iki. Tak kira lek wayangan iki dalam rangka peresmian bakso cilok iki mosok ya, Pak ya. Bocah kok. Mula to wong ki takon, duwe kentongan ki dititir, duwe tutuk ki dingge pangucap, ora ngono kuwi. Apik ta iki. Aku delok alur masyarakat kini seneng ramu Pak. Napa? Seneng kene apik. kene- Seneng lho. Seneng Gumalang ibu-ibu. nyawiji. Kene iki nek Binangun iku lek tenggene minded wayangan tenan. Guyon, Mas. Napa betul. meneh dalake jenengan iku penonton tublek-blek. Nggih, nggih. Penonton hebat. Iki elek penonton sing dhuwur niku lho. Tak delok ning kene malah kaya numpak kapal budal ning nggone Iran iki. Lah kae nggawa anak lanang cilik ke nek nguyuh kon dhuwur lak dikira udan sanggon to kae. Lah kene nggih tayamu. Kowe iki kok nyawang kok ngendi-ngendi. Tayamu nggih wedi kok ya. Mbok yo ngene iki nyawang sing nimbali sinten? Ya Pak Kasun lho. Ngerti lah jenenge kasune sapa? Lah Pak Rohan. Lah kuwi lurah. Lah iya lurah Pak Rohan. Pak Kasune sinten? Pak Kasun. Lho. Iki lho, wong ki nek ora duwe pengalaman ngeten iki. Nek dusun ki ke bawah Pak Kasun, Lah, nek nggih. desa ki ke bawah Pak Kades utawa Pak Lurah. Oke, kula Wong niku ki ngertos. Gandeng iki sak dusun, Nggih. iki sing ngempalane ya Pak Kasun. Ngoten lho Pak Kangko. Mula nek dusun ki kepalane Kasun, mula sing ning ngarep Pak Kasun. Ah. Nek desa kepalane desa ya Bapak Kepala Desa. Kepala desa. Nek kabupaten ya Bapak Bupati sing memimpin dengan
kepemimpinan daerah, kabupaten. Ya, nek Nek provinsi nggon ya provinsi, gubernur. Ngono lho. Jadi pemimpin yang di depan tuh sesuai dengan porsinya masing-masing. Pemimpin itu selalu di depan. Selalu di depan gitu loh. Nek nggon salat ibadah kae jenenge imam. Kae ning ngarep. Sampean dadi kepala rumah tangga di depan mergo pemimpin. Ya. Ngono. Setiap pemimpin itu tempatnya pasti di paling depan. Nah, ini. Contoh wong salat, imam kae pasti di depan sendiri. Burung mesti. Aku iki anake kaji lho, Duk. Anak kaji tapi jangan kurang berpengalaman kok. Aku iki salat jamaah kulino wong cedakku masjid. Iki cedak masjid tapi ora salat. Salat no rumah. Lah jenengan mau dawuh pripun? Piye? Jenengan dawuh pripun? Pemimpin itu seperti Bapak Kepala Desa. Ya. Bapak Kepala Desa itu memimpin suatu desa pasti ada di depan. Ya. Kasun Pak Kepala Dusun pasti ada di depan. Di depan. Jenengan paling patuladan mau Ya. salat menika yang paling di depan. Imam. Guru mesti. Kok rung mesti to kowe tak kekrek lambemu lho. Ambakanu aku pisan tau ning Mekah. Oh ning Mekah mek kula anak-anak unta kok. Ora nyepelekke lho. Ngene. Ramane nyapa to ning kono ya padha wae dadak. Tak jelas nih Pak Kangko iki. Aku lak krungu yo an. Wis ngene. Nah. Ya wis ning kene ben rada Oke. cedak. Apa? Dereng mesti lek salat menika sing ngarep dhewe Imam. guru mesti. Berarti jenengan ra tau nglayat. Layat piye? Yo kerem no layat. Salat jenazah berarti ra tau jenengan. Salat jenazah yo tau. Sing ting mburi napa? Makmum, Makmum. Ngajengi makmum, imam. Imam. ngarepe imam. Jenazah. Nah, sapa sing ngarep jenengan wae lak ngendikan, sapa lek salat ki ning ngarep dhewe ki imam. Nyatane lek salat jenazah nika ning ngarepe imam enek jenazahe. Ayo. Ayo. Ora tau nglayat jenengan berarti. Oh, bingung to, lap-lapan anduk to jenengan. Anu urusane dhewe aku gak melu-melu ki. Ya kecuali. Oh, jenengan ora muni kecuali yo. Ayo. Oh, kalau Sampeyan ki kudu ada pembelaan to, Den. Pembelaan piye? Wong dipojokke kali ora mojok nih, tapi saya berbicara realita, Bos. intinya seperti apa? Loh, yo kuwi mau. Garis besarnya Garis besar iki ning ngarep dhewe iki ora mesti lek salat ki ngarep dhewe imam. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe jenazah. Kuwi nduduhne Gusti Allah kuwi sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Kuwi besok yen sowan marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate. loh edan iki. Mulane aja dadi wong nakal. Loh. Seto contong iki lho. Kok aja dadi wong nakal. Loh iya no. Ya kekudangane iki aja nganti uwal saka gegayuane wong tuwa. Ya. Nggih to, Mas? Loh, Mas Kangko digudang karo burung mesti lek wong nakal ki ora nyenengi wong lho. Acara bengi iki sukses ki ya gara-gara wong mendem-mendem ya iso lho. Lho iya lho. Kowe kok ngerti? Lho ngerti no. Kowe ora apa ngerti sing masang terpal ki wong mendem-mendem ora kowe. Iso sukses kaya ngene iki. Iki lak nyenengi wong, iki ya pahala lho, Bos. Iki sak grup apa malah mungsuhi aku to iki? Kamu kok sak grup lho iki. Lho iki berbicara realita ngomong apa eneke lho aku. Kene nggon hal yang Mulane mana? aja ngomongne wong elek kowe. Lho. Enek wong apik iki mergo enek wong elek. Kowe lek ora enek wong elek iso dadi apik kowe. Aku iso ngene iki Iya, mergo enek sing elek. elek aku. Lah iya kuwi lho. Ya ta kene lak kene Loh. tak kepangan. Tak omongi kowe. Iya nek Enek sing dodol ya enek sing tuku. Dodol tok ora enek sing tuku ya bangkrut, kukut. Oh. Kowe ketok ganteng, mergo kowe jejer wong elek. Jajal kowe jejer karo sing luwih ganteng. Ketok elek raimu. Ki mau jane tas nyandung apa to, Mas? Wong mau yo ning mobil ra nek perkara lho Lah jane. iya. Kok njur munggah terus dadi masalah ki. Iki ndudune bahwasanya dusun kene iki dusun penuh sewu. Ngene lho, Mas. Apa aja ngene? Aku tau ngene keturun kok. Maksudnya ki ngeten. Piyayi iki nek iso diajak beredukasi, dirangkul, dilungguhke. Apa rasa lungguh dhewe kabeh? Oh, mbok kira-kira lara, stroke. Maksudnya ki kabeh lak gumolong nyawiji, Ah. kekompakan, bergandeng tangan. Ki tujuannya apa itu loh. Nek wis ngerti ana wayang, aku ngerti. Sampe lak pilah-pilih tok. Kudu iso milah lan kudu iso milih lan Ah, iya. ngono. Lho Mas Kangko ki wong cerdas lho. Ngopo dadak mbok warai? Mbok tuturi. Sing nuturi sapa? Iki ki adu pengalaman. Lho, lah saiki nek api elek, nak nun sewu, pangapunten Mas. Piye piye, Cok? Kabeh ki lak wis ginaris to. Ana elek, ana apik lah. Iya apa ora? Ya, Lah terus saiki nek sampean nun pangapunten, Ah. sampean dhewe wae ora ngerti kok.
kok ngomong elek. Lah kowe apa ngerti? Sejatine kluthuk apa ngerti? Iki no. Nah, kuwi awake kluthuk. Iki. Kuwi sirahe kluthuk. Ngono kok jare pemikiran tua to. Iki. Lah kuwi ragane kluthuk. Ngono lho. Iki. Hah, Oke mulya. gak streaming kok iki gak. Kowe mulya kuwi manuke gluduk. Ah, ora aku sing muni lambemu iso. Mula nggih to, Mas. Wong jati dirimu wae ora ngerti kok kowe lemu cuma ngol-congol ki lho. Kluthuk ki sing dicoba. Sing ndi? Nah, ora ngerti to kowe. Ndi? Ayo kowe kok kono. Eh, Mlaku ngono. Tuk jog kluthuk. apa? Lah iki lho. Iki jog kluthuk iki apa? Lah kuwi kluthuk. Masa mengene tok. Kowe ora mudeng kok mangsane. Bengi iki acarane tasyakuran. Nyapa tujuane kok wahyangan, ngono lho. Budaya adat sing dijunjung karo Kanjeng Sunan Kalijaga, biyen siare ya lewat ini. Kaya sik urip-uripa biyen. Aku mbiyen nakal, Mas. Nakal, pangapunten. Kaya kancane. Ketoke nganti saiki jek nakal, Dek. Loh. Wong nakal kuwi enek watesane. Enek watese ya. Bocah cilik ki sok kala kadang ketek meneh ya nakal ya iso. Wates binangun sekarang. Kowe ora ngerti to? Tulaten Kanjeng Sunan Kalijaga. Nek Bener. nyuwun syafaate, Ya. hidayahe. Kowe ora ngerti. Mula aku mbiyen nakal nyapa, nganti kecekel polisi barang tak lakoni mbiyen. Mergane aku eling-eling kabeh menungso duwe lelakon. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Rekoso. Biyen aku main los, ngombe los. Ning sakniki begitu kula pun srawung kalih Gus-gus ngaji. Nggih. Tawaduk tawakal manembang gandul sarunge yai. Ndek iki aku tak gandul lah kok sarunge melorot ra katokan ya iki. Contongmu lho. Kowe iki ora sembrono iki tenanan. Gandul sarung iki gandul ilmune. Ilmune ngono lho. Iya iya iya. Mula sapa ngerti iso nular, ngono lho. Iya iya. Nah sapa? Loh, lah aku nyatane nggih to. Ah. Biyen laku nakal insap duwe lelakon elek ditinggalke nggawe meneh lelakon sing apik. Mula sapa ngerti dhewe iso nulat syafaate saka Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi apik, tirakat kuwi apik, ngono lho. Nggih mboten Gus. Biyen Sunan Kalijaga kuwi dadi Branda Lokajaya. Nah, kuwi lho. Branda sing ora enak iwake. Sing ketika mendapatkan syafaat kuwi dadi wali yang Kuwi luar biasa. babat alas Wonokrama biyen nalika Ana karo ndasmu. Jayabaya. Wononarta. Heeh ya. Wononarta Sabda. Kowe iki mesti guyon kok. Ora Iya, iya, ayaan. iya. Kula niku prosese ngeten niku, Mas. Proses. Proses. Loh, diaper lu bandene Sunan Kalijaga. Loh, piye to ki? Sunan Kalijaga kayak nyolong rampok didemne wong ra duwe-duwe. Nggih. Lha wong ki menang 2000 ndelik. Nek lak ibu-ibu mesake, bapak-bapak ya mesake. Ngene iki lenggah, ngene iki pampi apa? Ora kok ming nonton wayang. Ya delok wayang ngawur iki. Mosok linggo ngene iki ape ngenteni MBG ora mungkin ya. Loh. Piye to kowe iki? Ngene iki bapak ibu, ngene iki lenggah pados hidayah. Heeh. Riki niku nyuwun pangapunten. Piye Mas? Piyayine Islamik saestu, Mas. Nggih. Nyatanipun Kang Kakung songkok sedaya. Ibu-ibu jilbaban sedaya, masyaallah. Ngeten niki hidayahipun ageng. Barokahe gedhe. Kowe ngerti ra nek urunan nyambut gawe ning sawah panas ngentang-ngentang. Jur ngene iki golek seneng sewengi, Barokahe iki luar biasa. Kula tepuk tangan kagem masyarakat mriki. Pundi niki padha yang barokah. Mbok tampa ki dhuwit barokah. Masyarakat. Ora plak-plak empal dojo. Gelar pabrik kok. Kowe ngawur, kula seneng kok ngene iki lho. Iya iya seneng. Mula nek golek nggon ngene iki angel. Pangapunten Mas. Nggih. Dusunipun menapa? Padoyong. Paldoyong, tembunge paldoyong. Pal kuwi ngerti ora? PAL. Hurufe 3. PAL kuwi nek diwaca apa? Pal. Kok pal? P-ne kuwi apa? Apa? Lho. Diwerdekne ngono lho. P iki apa ngono lho. Mau ngarep kaya yak-yak lho. Kaya wong cerdas sing malah pekok ngono lho. Aku iki cerdas iki mek 10 menit tok baru ki pekok nih aku Mas. Oh, lah iki. Bandrole rego rong dicepot. Blok eratu. Ngono kuwi. Anyar Tambah dipedhot. Kowe ajirut tenan iki kok. Ora ngising-ngisini. Mas Kangko ki paling ora ki kok Solo lho, Surakarta, Diningrat lho. Kok iso ngene mbok pamerne Pak Kemrinti kowe.
Pak Kasun ben roh bintang dijoli. Mbah Lurah ki sugih ora malih penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo, ora pilah-pilih. Lah kowe ning perkara iket lho. Bandrol ra mbok ilangi ngono ki. Kemlinti kowe. Dudune nek mampu. Iya, Aku sik sugih kok. sugih kok kemlinti lho. Besok iki kowe bali kuwi. Sugih malah bingung. Lho, lah ngopo? Lah numpak apa ya tahu. Lah terus? Mobil penak ya tahu. Fortuner, HRV, Nggih. Foxy, Ya. Pajero. Terus Kabeh tau tak tumpaki. lah saiki. Begitu ngrasakne tiba mek ngono ae. Lah iya ngerti. Waleh. Lah kene. Saking walehe sik aku ngalor ngidul gandol truk. Kuwi jenenge yo kita kere kuwi kok iso. Wong kok yak-yan kono ngaturke pal kuwi apa jajal? Ayo diwerdekne untuk menyemangati masyarakat guyub rukune. Siapa Kak? Ibu-ibu lho lenggah. Ki do bayar 150 lho, Jo. Masa to, Pak? Heeh. 150 luar biasa. P menika saka tembung pinaringan. Pinaringan apa? Muga-muga warga masyarakat mriki pinaringan Paldoyong muga-muga pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala didohke bilahine cedhakke rezekine. Amin. Tuh lah ya ra barokah niki. Menika saka tembung alhamdulillah. Sing penting ade tetep ngucapne alhamdulillah, diwehi rekoso ya alhamdulillah, diwehi urung duwe anak ya tetep alhamdulillah, diwehi apa wae tetep alhamdulillah. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karepku yo ngene iki lho, wong ki ndang cacek ngomong ki sing apik. Ah. Ono. Iki jenenge ora bedak-bedake. Iya. Saling melengkapi dan Ya, menutupi. kalem-kalem. Malah aku kita goblok mau anu iki lho, apa sih tak cepot malah. Ono. El menika lancar. Muga-muga sak samunipun gelar ringgitan ing dalu menika nimbali Mas Kangko sing dadi dalange, muga-muga diparingi lancar usahane, lancar rezekine. Amin ya ngono lho, tatas titis tetes. Ah, ngono. Seneng lho sak dulur iso saling menutupi lah apik to. Doyong. Do menika dodone jembar. Alhamdulillah. Mbah Kasun, Mbah Lurah menika dodone jembar, Amin, amin. mempunyai jiwa yang sabar. Alhamdulillah. Insyaallah momong warga masyarakat Paldoyong, warga masyarakat mriki sedaya pinaringan sabar. Wong sabar bakal subur, wong ora sabar cepat mlebu kubur. Alah ya Allah, astagfirullah. Nyapa aku rasa sampean. Kesuwen gentenan tak diendasmu. Sing terakhir Yong. Yong kita tegese apa? Yang menika mboyong. Boyong apa, Mas? Tegese mboyong pagelaran ringgit ing dalu menika saka Solo teka kene. Muga-muga iki iso dadi hiburan, iso dadi panglipur warga masyarakate. Wong ki luwih becik seneng sak kabehe muga-muga senenge awake dhewe dibaleni senenge dipinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Seneng ki padha karo tenang ya Mas ya. Iya lho. Tapi luwih becik aja dadi wong seneng ning dadi wong tenang. Loh, kok saged? Mergo wong seneng urung mesti tenang, yen wong tenang mesti seneng. Sik iki ku iso gelar kudu iso gulung. Nggih Mas Kangko. Tenang karo seneng ki bedane nggon ngendi? Beda. Wong niku luwih becik dadi wong tenang daripada dadi wong seneng. Urung mesti lek wong seneng tenang, tapi lek wong tenang mesti seneng. Contone Mas. Contone wong karaoke neng kafe. Nggih. Karaoke nyanyi seneng, tapi atine ra tenang, wedi konangan bojone. Oh iya benar. Ya ora? Benar. Piye mboten? Masuk. Berarti seneng rong kariwan nek tenang. Tenang. Tapi lek wong tenang mesti seneng. Contohnya warga masyarakat Paldoyong menika tenang sedaya. Iya. Tegese tenang sedaya arepe tumindak apa wae, kuwi tenang lakoni tapi seneng atine. Alhamdulillah. Iya. Lho kuwi tenanan. Dadi serupa tak sama Tak ya. sama. Lampu niki Lampu ki sing diarani lampu ki terus terang karo terang terus. kuwi beda. Oh, Terus terang karo terang terus ki beda. bedane Mas. Terus terang kuwi kejujuran, terang terus kuwi lampu. Niki lho Mas. Uyahe putih, gula putih, sabun putih. Ning ngurung mesti putih kuwi uyah, gula utawa sabun. Padha rasane. Gini mboten? Iya Ya, bener. Ngarep masjid karo masjid ngarep omah karo omah ngarep kuwi beda neh. Omah ngarep kuwi tangga teparo, tapi lek ngarep Ngarep omah kuwi latar. Oh iya apik iki. Ya bener. Bener. Teras. Piye kuwi mau omah ngarep karo Omah ngarep ngarep omah. karo ngarep omah kuwi Iya. ya beda. Nek omah ngarep kuwi Omah tangga. ngarep kuwi tangga. Nek ngarep omah Kuwi latar. lho. Pekarangan. Iya. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Beda neh kuwi. Masjid tingkat kuwi bangunan, tingkatan masjid kuwi awake dhewe sepiro gedene awake dhewe manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho beda ya. Beda neh. Nek nikah karo kawin Beda. eh Lek nikah kuwi mesti kuwi
Cek kuwi jelase lho. Jelaske sing penak. Lek nikah kuwi mesti kuwi mau. Aku gak usah. Ora tegese dijelaske ning ana benere ngono Iya, lho. iya. Sing jelaske aja sampe nerak nggon jalur lek agama. nikah kuwi nek nikah siri. Nah, Kuwi ya sah tumraping agama, Oh. tapi lek kawin kuwi enek sing sok kala ngrusak tataning keluarga. nah. Kawin kebu. Lah. Wih, kumpul kebo nikah kawin kebo. Wih, yo ngawur kok iso. Mula kersanipun gayeng, Mas. Ah ya. Mbok bilih wonten renan penggalih Mbah Lurah. Loh, aja sik to. Oh, Kuwi. saged to? Nyanyi. Oke, siap-siap. Nyun kote, Mas, nyun kote. Lah saya lagi seneng-senenge nyanyi. Nggih, nggih. Nggih, kula ibar campur salin iki wau. Set nggih, Bude. Bude. Jan aku lek sing ning pos iki seneng delok ning kene malah kaya ngenteni bis Bagong ya kaya halte. Weh ngawur ngene iki ket sore leh golek nggon lho mangsamu. Kan bar magrib lho Mojo. Golek nggon ket sore, ngawur wae. Ora ngerti aku rene mau payoh. Jilbabe ya apik-apik ora kalah karo nggonmu. Kutho Lek sing wedok iki jilbabe apik-apik tapi lek sing lanang iki songkoke wis kaya buluk-buluk lho. Apa beda to wong lanang karo wong wedok iki? Beda lho Pak Kangko. Masa? Nggih lho. Bedane apa wong lanang? Bedane iki wong lanang iki nun sewu. Delon wong lanang itu ayu-ayu nih. lanang Wong wedok. matane kene iki wedok lanang rene. Bedane apa? Wong wedok itu ayu-ayu lek sing lanang ireng-ireng ngene. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Ayo. Sik dikenane iki. Nggih. Dicetakne. Wong Seorang wis- suami berjuang. Ya, zaman sekarang itu sudah kelihatan bahwasanya wong wedok iki mesti ayu-ayu, lek wong lanang mesti ireng-ireng. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki ini demi kecantikan seorang istri. Tapi kadang-kadang seorang istri itu kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang suami. Kok iso iki lho? Lho ya, wong lanang iki delon ireng-ireng kaya ngene iki. Sing wedok ayu-ayu resik-resik. Ayu-ayu, perawatan ayu-ayu. Nggih, nggih. Ketok putih-putih, ketok cantik-cantik. Dan titeni, wong wedok iki jilbab mesti rolas. Tapi lek wong lanang songkok iki mek sitok tok. Yasinan yo sitok, tahlilan yo sitok, kumpulan RT yo sitok, ning dindinggon mesti sitok. Iki mergo ngirit demi kecantikan seorang istri. Mulane wong wedok saiki mesti ayu-ayu. Kadang-kadang ada pepatah dalam pantun itu yang saya ucapkan bahwasanya dolanan bowling kena beling, wong wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Wong wedok jilbabe rolas. Rolas, Pak. Ah. Tapi lek wong lanang sokoke siji. Tapi wong wedok kadang-kadang kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang lelaki, Pak. Terus. Wong lanang kaya ngono kuwi, Pak Kangko. Nyambut gawe isuk ning sawah ngantek sore. Kenek srengenge panase kaya ngono. Neng Kuwi tengah demi sawah kecantikan seorang. kentang. Nggih lho Pak Kangko. Ah. Kuwi demi kecantikan seorang istri, ngopeni wong wedok. Ah. Nggih mboten Pak Kangko. Betul, betul. Delokan wong lanang iki. Kaya ngene iki lho, ireng-ireng kaya ngene. Matane malah ngelokke kancane. Ora ngelokne, tapi saya berbicara realita. Arep realita wong wedok ya rekoso. Rekosan apa? Aku tangi turu lah dicepake kopi sing gak kopi sapa? Saya tuku kopi so. Wong wedok emang arek masak tok. Wong lanang ki tuku lho, Bos. Masak. Kadang-kadang lek tukane kopi, gak banyu putih tok Masak arep mbok wae duit apa cukup kowe? Apa ngerti nek regane gula mundak? Urusane wong wedok. Kok malah ora kepenak iki. Hidup wong lanang. Hidup itu. Halo, oke dhewe lho, Lon. Mbok ritek ra apa-apa. Kira Pak Kangko. Duluan Pak Kangko, duluan. Ngapa? Mbak Dwi. Kita cantik sekarang. Iya. Cantik sekali. Mas Kangko rambutnya gondrong ora kau bersyukur kayak ngono kayak. Aku berjuang selama Nah, 1 malam untuk siapa? istri. Istri. Ngene iki melu ngene iki ora perkara nyinden. Bayarane senapa iki? Romangsamu iki napa bayaran? Nota manajemen ngene iki enek kurange sapa sing nambeli nek ra wong wedok-wedok. Hidup wong wedok. Ora mungkin. Lah ora mungkin kurang. Kono wis ngitung. Lek ra tanggapane ra cukup, ora budal kuwi mesti. Budal lan ora wong wedok ya mumet. Arep kene ngenehi dhuwit 100, gedene 500 kon dadi saulan cukup, Mbak? Cukup mboten? Ora cukup. Ibu-ibu 100 seminggu cukup. Mula kudu awake dikudu merdeka. Maju. Hidup wedok. Gosok kowe ayo. Hidup lanang. Ayo. Omong. Hidup. Lah hidup. Oke, iki Lah hidup. kita nglakoni, Pak. Wah tenan. Lah hidup nyontek nih. Ya, Mangsane.
mangsane. Ora setok. Wong Oh, kaya lanang. ngono kowe le. Saiki acara apa to iki? Iki pokoke hidup wong lanang. Mergo lek wong lanang rasa hidup, wong wedok cakeme elek. Kuwi kan. Mur klumbrak kunduk rasa hidup. Lah, Ora iso hidup. Sampeyan tanpa enek wong wedok sing menghidupan tekmu sapa? Aja sembrono sampean. sama-sama. Tanpa wong wedok, engko jam 5 isu hidup dhewe. Bener. Hidup. Ora angger jebleh contongmu wae. Jam 5 hidup dhewe kadang-kadang. Kula ki trenyo Mas Kangko. Apa? Rene diundang kok ngipun malah kowe mengundang mana ngono ki kepiye? Ora masalah iki adu argumentasi kok. Iya lho. Ngundang mana? Ora apa-apa. Lah yo lara tatiku. Aku ki ibu kuwi tak angget bae senajan ta ora petuk. Ning kaya ibuku dhewe kaya mbahku dhewe. Kowe iki nun pangapunten Mas. Apa? Masya Allah. Iso dadi rong ya ampun api kaya ngene. Biyen kuwi ning jero weteng sing nirakati mbokmu ya Mas. Iso dadi motong ngene iki ning jero weteng sing nirakati mbokmu. Iso dadi lambe ngene iki sing nirakati mbokmu. Lara lho, Cuk. Banter lah. Kok sia-sia karo wong wedok iki? Mangsamu. Iki garbane ibu ki dihormati. Lewat ditetesi. Karo Alteko. Mangsamu, ayo Pak, kula tak nembang Pak, kedik mawon. C, mangsamu ke lho, Lara. nelongso. Ibu-ibu nelongso nganti ngelus dodong. Guyon Bu, nangis nyawa to nangis. Jenenge nangis. Ngono ki batin, to 50 ning dipaido kluduk. Ora sembrono ayo. Ben nuansane adem penggalihe masyarakat mriki. Ngono, sepi Mas Joro. Plong ya, Pak. Alah. Arep muni umi kowe. Umi sapa? Kok iso? Lah lagune religi Umi. Arep muni umi. Umi Hafifah. Ayo. Pangapunten nggih Mas Kangko. Ya, oke. Pangapunten. Digawe adem masyarakate, Nggih. men kabul dungane Nggih. supaya tikus-tikus ora merajalela, tikus-tikus iso ilang saka ing padoyong. Kula yakin kok. Kyai ngriki niku penggalihe lunak. Seneng berbagi kebahagiaan. Mula nggih cinatet wonten dalilipun. Inama amalu biniat. Niat sing apik niki bakal dipun ridhoni kali Gusti Allah ingkang arya jagat. Ngoten. Kula digoleki nggon sing penak ngene iki. Ayo. Coba Mas, kote Mas. Re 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 ra ri ra ri ra ri ra ri ra ra ri ra ri ra. Luna sama bro. Ayo. Loh. Lah kok mek meneng tok lho. Lah wong padha-padha kerjane mek lolak-lolok iki. Lah lo maju. Kok iso dicak nembang kok iso. Suarane iki ditokke. Dadi seniman iki konsisten totalitas ngono lho. Iya. Ora. Nggih Mas nggih. Yo anu harus Kula kedah pripun, Mas Kangko? ndang tembang, napase ditokne. Nggih. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Nah ngono lho. Kancane nembang yo nembang, gawe swara nggih napas. Mas Loro. Kula pripun? Napase ditok. Nggih. Re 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 ra ri ra ri ra ra ri ra ri ra ra ri ra ra ri ra ri ra. Sik, weh, jan daglane goblok. Lah jenengan wau dawuh sandange napase kon ketokne pun klotokne sik malah kleru. Ngene lho maksud iki, ora mung napas tok bengok. Ngono lho. Iki lak wis nembang. Nggih. Lah ketika iki nembang ya kudu disaut karo bengokmu kuwi lho. Game Ora. sinkron. Nah, Wau jan sandange napas kon ketokne pun yo klotokne. napas diawak diringi karo vokal. Kula pripun? Bengok. Nggih. Padha iki. Oh, dah iso. Salah nek muspirakel. Re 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 ra ri ra ri ra. Hoi! Ra ri ra ri ra
ram iki wis jak Gitu, Kok peh kok ora iso tanggap to? Lah wau dawuh dan wau kan napase kon ketane ben klotokne. Kon bengok ya kula pun bengok. Pripun? Masalah neh. Maksudnya orang bengok kaya lamporno kowe ini improvisasimu lho keluarkan. Kula pripun? Improvisasi. Improvisasi. Saora-orane iso imbang entarane kakak adik iki lho. Kula pripun? Improvisasi. Improv. Improv. Nggih. Pemikiran. Saling mengisi ngono. Guru lho, Pak Kakon. Religi. Rarira rira ira ira rarira ira. Allah Akbar. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Sik. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ijane lakon apa iki jan? Allah Akbar. Kok iso? Improvisasi kok iso gawe ngono ki ngopo ki lho? Maksudnya ngene lho, Dok. Ki lak sing nyanyi lak cah loro. Lah, Nah, iya to. Lah ketika kene nyanyi sauten. Kenapa ora? Ya, Beh, jampun. Ngono dadak diwarai dalang lho. Lah iya ngono dadak marahi lho. Lek iki nyanyi. Saut. Nah, Oke. ngono angel Ah, ra. ngoten Di Diagelan komputer iso tekan Jakarta Kalimantan, tekan Pangkalan Bun nganti meletek anu bledos korake kae, kadingan ora. Ra dong-dong. Kok nyaut. Saut. Oke. Ayo Mas, musik Mas. Ayo. Rari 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 semprot. Piye to, Jan? Aku giyeti. Kok iso dadak nyaut Ngene kok nyaut. ngono Pak. Kok sik to? Lagi enek sinergi to antara Lagi kula jen dawuh pripun kok nyaut tak saut lho Pak Kako. ngene lho. Maksudnya disaut karo lambe ngono lho. Iki lak nembang to. Nggih. Lah ketika iki nembang, saut lambene Nyaute nggih napa? karo lambe. Lah ngono lho jelas ngono. Dadi lambemu karo lambene kritik iki dadi siji, dadi iso sinkron. Nah, ngono. Re Dadi siji. Rari rari ra rari ra rari rari ra. Wis bar Mas, wis rasa nembang wis bar. Masa penyanyi kon cipokan Wis ngene. wis. Kowe anu ora masuk, kowe ora masuk. Ngene tak aneh. Tak Sing ndi ayo. Kowe tak ajak nembang angel kowe. Gak masuk kriteria wis adoh. Kok nyaut lambe malah lambemu mbok kokokne ning nggonku. Emangnya aku mau jijik deh. Aku lek kambon ngene lanang wedok. Iki sulis karo anu ya pucuk ya. Kene dok. Ayo Sul. Nih. Allahumma sholli wa sallim ala ya sayyidina wa maulana. Oke, stop. Alhamdulillah. Kuwi dekku lho, Mbak. Wis ora wis kayak bagianmu. Ndak mau aku sama Mas Bagianmu Vivi. kan lho iwak celenge lho. Aja lek ngeruduk cengelmu. Aku nggak mau sama itu jijik sumpah. Kowe ra ngerti. Ngono. Tak saut lambemu oleh. Aja Mas Kanggo, Apa? dalu niki kula sowan piyayi mriki. Tindak sarimbit Bu Pak Klitik kali Bu Klitik. Lho iki lho. Insya Allah rezekine bakal kemricik. Warga harmonis ora tau lirak-lirik. Ya. Tepangaken menika Pak Klutuk kali Blu Kutuk. Wis ora penak ngarepe ra penak kok iso.
Ono. Sayang. Dalam. Sayang. Yuh, rupane kayak takir ngono kok iso. Iya Mas. Gede, Dalam Mas. ngene sik. HP ku tak wehke rene wis sik, Dik. Iki anakmu apa ponakmu, Dik? Ponak aku iki Mas. Oh. Lomo pancene. Muga sampean rezekine akeh ya Mas ya. Diparingi malih lho Nak. Ya le, kowe seneng wayang iki bocah iki nyenengke. Ya, ngene. Sapa ngerti calon Lagi. penanggap ya Mas. Wis alhamdulillah. Wis Sama le. dia nyumbang atau Mas? Nyumbang apa? Mangane bingung nyumbang wae. Wong ki Wong ngene iki mangane lho. ngenteni kanggo selamatan lho, Ta. Wong ki nek ora tau sedekah didelok saka rupane wae ketok, Nduk. Nggih Iki lho. Mas. Mula nek wong sedekah ki nyuwun pangapunten. Masyaallah ning gone pasuryan ki bening, sehat lan modele ra tau sedekah ning njaluk sedekah. Mula lak raine kaya kotak amal to. Ngono. Apa ya sayang? Ngono. Ora tau nyumbang, ora tau sedekah, ora apa-apa. Sing penting Nah, ati ini. sehat. Nggih. Ngono. Walah. Wong Iki mau wis turu lho kaya dibuka karo Ini mboke. wis ben. Nyale nggih jajan besok pagi. Ngene caci kae. Cah cilik sedaya mriki sedaya Pak Bu, putrane monggo mriki ayo, sedaya. Pak Sedaya Bu, mbahmu ki perwi. Duwite Oh, iya, wis Pak. lunas kedengenane ya kene. Jelek niat sedekah ki kudune wae sing all out Oh ngono iki lho sik Mas. bot. All out piye iki wae wis mepet kok. Wis ngopeni kok ngendi-endi. Ayo kono jajal. Kuwi ben diopeni bojone kuwi, Mas. Ya. Ora rasake. Sedekah ora, Nduk? Sedekah no, Mas. Eh? Sedekah no, Mas. Tenan ya. Iya, seneng. Utang 50 Mas Kang. Sedekah utang. Sedekah saka duwite dhewe asile dhewe. Wong iso sedekah aja pilih-pilih. Ora Ora cilik ora gede. Ora Aku yo mbok kira anu budhe sing sepuh dhewe niku budhe. Ndi Ora ngene. Sing tuwek dhewe niku lho, budhe. Lha kuwi tuwek kabeh sak nembane kuwi. Iki lho sing arep dhewe. Oh alah. Leh, arepe nyalone lurah ngono kuwi biasa. Rasa sedekah. Aku iki pirang persen mesti tak gowo, Mas. Nyapo. Anu, Pak Kasun kok totalane keri lho, Pak. Ora dijoli ya mrongos nah. Nanti rasa sik ya. Kono, enggak pilokmu sak piro? Ning, Duk. Alhamdulillah. Lam tilam. Kene iki. Kene iki kan. Kene iki. Iki wis kena hak cipta lho sampean muni ngono kuwi. Oh iya. Oh, kuwi nek ra aku ora iso. Mergo isone mek kuwi tok. Nek ra aku ra iso mergo sing iso nek aku tok. Iya ngono. Anu ya, Dik. Apa, Mas? Dandang gula wae ya, Dik. Nggih. Iya, iya. Kono sampean, Dik. Oke. Dadang gula. Heeh. Sing pripun, Mas? Mos manut sampean. Situasi ya ora apa-apa. Iya. Pamit aku Ya kuwi. Pamit aku. Kula Mas sing nembang, Mas. Wis kabeh anyar kemelinti ini. Weh, wong ki nek ndudohke mriyayi mrabu. Ngagem keris. Mrabu perwatekane ketok ladrang. Iki gayaman lho. Mrabu. Apa dagelan kok praragat. Loh. Sing ra ragat apa? Lah, kok delok to. Pasen aku ra duwe kok. Ya usaha to le kok iso. Ya Ora beda. usaha. Dekno kerise sampean ora sampean selempetne nang mburi to, Mas. Ngarep no cilik tok. Iki mek ceklane tok. Ayo. Jangan. Kira rangkane sak gon-gon iki. Ayo, to. Nembang nggih, Mas. Iya. Klitik. Iya diajeng karo aku. Coba. Mripatmu kok katon cumlorot mbok nehi apa ndak? Mergo aku seneng nyawang sampean Mas iki mau telapukanku tak kei eyeshadow. Alhamdulillah. Ayumu natural tur ora tanpa hiasan. Mas. Sabar ya. Sabar ya. Sesuk mripatmu kayak banner. Hiasan.
Iki ketok kelop-kelop ngono ya, Mas. Sadarana. Lah rene. Ndak, Nduk. Ya, apa bojone? Pasaran ini lho, diobrak Satpol PP kiri pindah. Ya wae kayak Sabar lah. pangkon sabar ya to, Mas. Tok meneng. Sing wedok kok ya doyan. Ngatur sing gelem karo aku nyukur iki yo. Mungkin biyen tak demise kok ya. Cumloroting lampu ing bengi iki becik ora bisa madangi kaya tresnaku lan tresnamu dadi. Oh, Mas. Sampean ngerti ora Mas bedone lampu karo sampean? Yen lampu kuwi bisa madangi ning kahanan bengi iki ning yen kowe bisa madangi tresnaku dadi. Oh, bener Mas. Sampan roh lampu sayang. Ero, Mas. Roh lampu. Ero. Nyapa lampu kok padang. Disumet. Ora mergo matamu melek. Oh, biadab nan aku ya. Sing lanang iki. Melek iso nyawang lampu, semono aku melek iso nyawang ayumu Cahayu. Oh, terima kasih, Mas. I love you. I love you too, baby. Baby ngepet po. Apa baby apa? Baby ngepot. Wah, dirangkul. Kowe ra wani nek pengen neh kowe. Pasangan sejati sing mesra ki yo Ah, ngene iki ngopo? lho, Mas. Aku ora perlu tak dudoke ning nggon forum ngene iki no. Wah, forum iki rapat piro kamu? Lho iki rapat besar to ini, rapat budaya kok. Piye mangsamu? Asine ya wedi kowe. Lah nyapa wedi? Aku jajal ngrakol ngene bojomu mesti. Kowe kok gedhi nyapa? Lambemu. Arep kok kuwi bojoku arep piye-piye nyapa? Soe, aku bebas kok. Kowe ning ndi kok totne bojomu. Tanggapan totne bojomu. Aku ngene iki budal dhewe bojo ning omah. Mergo bojoku karo Jito saiki kok. Oh bojone karo tanggane ra arep e. Ya, Dik. Gini. Apa ora kelingan nalika awake dhewe ning pantai ngliyep, Heeh, Mas. ning pantai Tambak. Tak ble-ble rambutmu ra kelingan po? Oh, ning kono to, Mas. Iya, sampean tak lenggahke ning nggone watu gedhe. Njur tak kekep nggon pundakmu, njur tak lus-lus rikmamu, tak ble-ble rambutmu. Ble-ble Sampan kelingan ning Jolo Sutra ndek iki. Iya, Mas. Pas aku mancing iwak ramangan, terus aku Nggih. marani sampeyan. Iya, Mas. Tak ble-ble rambutmu eling ra? Eling, Mas. Mergo cinta sama. Duduk kan. Apa, Mas? Aku ndelok korengmu mari poro karo. Masa sing wedok kok boro ndase po. Ha iki tumo tok tiba yo. Karo iki ya. Iki udah. Mas, Dalem. wetengku ki krasa perih ki kok apa ya luwe ya, Wah lah, Mas? Dik. Loromu loroku. Kok gak meteng. Masa sinden nek luweh nang. Ya, kene tak pundut nih. Tak pundut nih diajeng. Kene, pancen wong ki mbutuhke katresnan ora kudu kok nalika nome. Tuwane ya kudu direksa. Ya ta? Ya, kene. Tuwane. Sambelnya dikit aja. Oke. Mas, Apa? mbok aku ki yo Wis kowe mesti gampang iri karo koyo tangga. tanggane ngono kuwi lho, Mas. Ya ting. Nyapa? Yo aku ki yo luwe barang kok. Kowe iki bener. Mungkin gede kuwi nih. Wong ki dadi menungso ki aja gampang iri karo tanggane. Yo ora Sing- iri. luwe? Luwe lho Mas aku Kowe ki, iki Mas. ya ting nih. Oke. Nah. Lu ya dulang. Jane bojone apa buta ngono apa piye kok iso? Kok iso dijikone sakmono ambane iki lho. Ora kok. Baksone ra enek, tak jalukne bakso cilok iki.
bangsane. Mas aku haus, Mas. Haus. Walah pengen mimi to, Nduk. Alah. Masyaallah, kene tak pundhutne. Bojone. Sik, Nduk. Alah. Menjaga stamina tubuh ki ya kudu gizi itu harus diperbaiki, Nduk. Tak mimi susu milku. Alah, seger, alhamdulillah. Apa nah? Mas. Aja galak-galak ngono kuwi. Lah kowe iki dulu-dulu anggere tanggane nyapa Mas. Kae mimik susu. Apa? Kae mimik susu. Jaluk sithik aja. Gak. Alah. Gak golek dhewe. Aku masmu lho. Ora wis. Masmu lho. Mas yo Mas nih urusan omah dhewe-dhewe ora kok yayat. Napa, Mas? Wis. Susu, Mas. Jaluk sithik ya? Susu. Ora wis. Iki wis Bojoku jaluk susu iki lho. Mah. Kowe iki mesti jaluk mesti giting ngono iki. Ana iki mik dek kowe. Mesti aku mesti kring. Datan kenggang sarambo welas lampon. Lah yo, Sampean grogi to, Mas. kowe welaso karo aku yo, Dik. Lamun doh caketing ati yen Aku pengen ngrungokne suaramu cah. Coba kaya ngopo? Yen cedhak. Piye to, Mas? oh ekspresi. Oh, alah, tak pikir nek Kagum. suaraku elek. Masyaallah. Aku begitu ngrungokne suaramu kaget, atiku semak deg. Jebul kepenak cah. Terah kena penyakit jantung. Suaraku penak ya, Mas. Suaraku penak ya. Terusno diajeng. Tansah mulan. Suara apik. Kaget atiku. Oh. Kono nek kaget kaya ngono kuwi. Mindane teng jledret to ndi. Ojo mbok jotos ngene lho. Ora, mencorote penak kaget lho ngono. Ayo. Colok lah kemak. Memang kok sampean parakne rono to, Mas? Nyapa enggak diparakne rene ae? Ndak ingin tak parakne nggonmu malah rambut duk nih. Mbok ilik kiting ngene ya. Sida. Iso nyuwara, Pak ya. Iso aku mek sida tok iki Mas. Balik sebelah gak iso. Terus. Iku yudar. Melinti. Iki sapa-sapa mbok eloni. Tak minta barang eloni. Tak. Cah melu Mas Cahyo melu Mas Kangko. Jakun melu ora jakun. Melu. Kabeh mbok eloni kabeh. Ya ora konsisten. Aku ya aku bisa sampai itu. Sida. Aku bawa tak tok. Kaya rampung. Malah kayak bowling mebel. Aja mbok seneni lho, Mas. Lah kene bawa kono tak tok. Kuwi iki adikku lho. Lah Mas. ngajeng ni adikmu lah aku. Adikmu to iki. Adikku lho iki. Iki adikmu. Heeh. Sebenarnya ya le ya. Ini ganteng kok dibayang. Mangan ya iki. Asli senengane ya lanang. Sida. Sida asih. Mula nih saran aku saya deg-deg sih. Bojone kok ora sida. Apa sida malah ngendangi Pak Minto Darso. Asik. Alhamdulillah ora sida. Aku iki tresna. Kowe iki dadi wong wedok iki. Lho contoke iki iso. Linggu kowe kancane iki lho. Kono lho iso. Lah kok mapan lho ya. Wong pae sing linggu ning kene kok ora mapan. Tulis yo meneng ae. Lah penak lho, Mas.
Bojomu yo kurang ajar. Piye? Piye? Bojomu kan Kowe muni piye? Penak. penak Mas. Moga Pak, sinten sing ngrasake moga. Bojomu yo kurang ajar. Bareng tak linggul kok dikuling. Aku mak pok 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 pok. Kang Mas, Dalem. binting jenengan kepengen kula masakne napa Mas? Mas. Wis ora usah dadak rena-rena sing penting seger-segeran wae. Ngono ya. Iya Seger-segeran. Mas. Aku bening yo seneng jangan prasi. Ngomong kalau Mas. Bene. Sita Asih. Pinda mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wae situasi terus kau diajak begini kan minyak gue lu kira kerasa ya Jajal, iso jajal. minyak minyak nih di mesti minyak aku gue ding dar aku iso aku bisa tau minyak apa Nek iso iku kudu nganti rampung, nanti gong, yo. ayo kau ikuti Ya, ayo. Ora konsisten. Kowe kon nembang ra. Oh, dhek golek konsentrasine keterganggu. Piye to? Piye to jan. Iya tau Mas. Dhek konsentrasine aduh yo. Hei. Kri lho iket tamu kuwi lho sing apik to. Tangi sing ngisini ngono. Aku rasa. Nek anake toprak. Iki lho gowan. Oh, kau sekali mikir malah salaman. Nah, sik. Mat. Sampai Mas. Malah kayak marmut. Terus no. Ya Goang. Ya kene. Situasi berat ya. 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 Ah, iki dibatuke lagu nisike. Nggih. Kok kate kagong dilebokke dangdut. Dangdut. Derek. Ah, ninggal katresnan. Ya. Nggih. Ah, mergo menghargai bawane. Siap. Mas, nggih, nggih Mas, Mas Kangko. Mriko gi mangke wonten pamundhut. Napa, Gus? Kancil, mangke mawon bar iki. Siap. Aku kang saya. Aku kang setia satu wet biyen nganti saiki Mas Faris Sugiono ing wonten Surabaya. Menyimak kok. Pak Suroto tulung praktek.
Aku njaluk karo Kunjung karo Suli Sevan nggo dangdut digarap liar kaya SGI Susu Gede Indonesia. Pas, senes niku lho. Apa? Sekar Gadung Indonesia. Sekar Gadung Indonesia. Nggih. Sing kok bahasane kok liar. Goyang tipis-tipis Mas Ben. Goyang tipis-tipis heeh. Nganti tekan ngisor-ngisor ngono lho. Sampai Sampai bawah. bawah. Nggih. Dadi lek joget ki nganti tekan ngisor-ngisor ngene. Maka musik siap. Nonan, yuk. Mugi antuk berkahe Sampun menaturaken menika wonten pamundhut Mas Jo. Larasipun dipun waos, Gus. Nggih, dari saya Pak Kancil. Saya minta lagu tunggal. Gubuk Asmara angka kalih lumengser dumateng Kembang Rawe. Tadi Gubuk Asmara dibagi karo Kembang Rawe. Pas larasipun. Pas gongipun. Dipun dawuh sinten? Ah, Mbak Kori karo Bu Dwi Kurniawanti. Nah, ini sing alirane senior-senior utawa kasepuhan. Nih. Oh, bar iki karek sing nom-nom kuwi. Oke, siap. Iya, Mbak, gini, Mbak. Rek ayo rek, mlaku-mlaku ning tujuan. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak ayo cak, sapa menurut dari BMKG, Badan Meteorologi Geofisika kepiye Mas Pluto? Menurut BMKG. Oh, malah sing pinteri Mbak Dwi. Oh, kok ngoten? Iya. Karena cuaca kadang hujan, kadang Nggih, panas. nggih. Antisipasi suasana, jagani hujan terus sampai bledek kayak penakal petir. Wih. Wah, sunduk mentul ya kok iso mangsane. Pun derek, Mbak. Ya, Mbak. mari. Nah, gembong napa langsung, Gus? Apa nih? Akhir Bukan itu. suara Ini panganan ae. Aduh, ngene lah. Ya meng komplit dibawani. Pembawane ya umur cendak, Mas. Lah nggih. Lur gen krungu suarane Mbak Kori, ben krungu suarane Bu Dwi Kurniawanti. Sing mbok menawa masyarakat wonten ing Binangun mriki sampun nate ngertos cilikane Bu Dwi Kurniawanti. Menika nggih. Nggih, sinden cilik JSD saka Nyawangan Doko. Sing kulino nderek Pak Anom Suroto, Pak Mantep dan lain sebagainya sekarang sudah menjelma menjadi seorang ibu rumah tangga. Tangga iki. Menjelma. Wah. Ayo. Awake seger nuki tegese anu Mas Krunuk Mas Pitik. Dawuh. Bu Dwi awake seger nuki tegese Alah. tentrem atine, ayem atine. Kula kadang ngeten iki. Wong lanang bijaksana ngene iki lho. Apa? Arepe muni lemu ya ora wani, akhirnya seger. Seger ki ngerti atine ora? Napa, Bos? Seger don. Kowe iki ra iso lho, Mas. Nyembadani wong wedok mboten saged lho. Iya. Wong wedok ki nek ngeten iki pangapunten nggih, Gus. Piye? Ngene iki jenenge garwane dalang sing iso mengatur manajemen ngene iki. Delok ndudoke leh tanggapan garwane ngasta, kalunge gedhe, gelange yo ngrempyong, suwenge yo gedhe. Ki ndudoke investasi. Dalang, bojone dalang kalung sak mono iki nek apane. Lho pripun? Bojo kuwi ya, bojo dagelan. Nggih. Kalung sak pelek. Gek ki lakon apa neh ki. Bojo kuwi ngantek sambat sak ulan gawe iki bungkuk, Mas, sabotan. Kalung ki sak pelek. Sak pelek. Masyaallah. Ketika Gelang. Gelang Mbak Dwi mek sakmene ta. Nggih. Bojo kuwi gelang ya, ngantek kok kene. Lho,
Kolengan, Mas. Ngantek kolengan kiwa nengani bek. Masyaallah. Ali-ali ngantek Cincin. ali-ali ngantek ketekan driji, Mas. Nggih. Tangan, sikil ngantek bingung, ngantek drijine tanggane diwali-ali. Suwengi. Suwengi ngantek ketekan bolongan. Lho, lah kayak iki kabeh nggone anggon-anggon sing urung dinggone ngendi? Untu tak tukang Mas. Lho. Untu tak kon merotoli dadi Mas kabeh. Lho, lah sing suweng mbok kon ngedoli kabeh mbok dadekne untu, Mas. Iya. Lah ngopo? Antisipasi no. Saya wong suweng enek, gelang Saiki enek. kuwi kejahatan di mana-mana. Aku mikir akhirnya kok timbang suwengku dijambret. Heeh. Akhirnya gelang dibrodol. Nggih. Akhirnya tak tukane untu Mas. Untuk aman. Lah sebabnya, Mas. Loh, ning berita kriminal kan, Lun. Apa enek? Apa jenenge rampok ngowok-ngowok cangkem? Gak enek. Ya nek kok kene iso ya. Nah, nek Nek untu kok cangkem gak enek. angel, iya. Itu bantu ya. Tadi. Nggih, dalam. Ya wis. Aku harus ya, sorry ya. Baru Toke wae. Ayo. bawa. Ya, nyingkar nyingkur. Ya, gubuk asmara ki pamundhut Oke. saka Pak Kancil nyolong timun ki. Kudu jalan dibawani. Nggih. Ya, mergo iki master residen. Nggih. Suarane apik-apik. Itu aja, Mbak. Tuwekan ngoten to. Master. Yo, tuweran master. Senior. Tuwekan. Dedengkot. Ya, Ibu, istriku cantiknya Indonesia. Ayo. Ya, sangarepe wong akeh ngono kuwi. Nyingkar nyingkur. Ya kaya ngono lho suarane. Suarane becik, suara apik, ning etikane juga bagus. Benisuk nyepaki kopi, monggo Mas dipun unjuk. Saestu. Aku Blobok. mangan ki siapi segone ora ngalih saka kono nek aku rung mangan rung rampung. Niki lho Mas, Karo aku ki basa mritit nek pas nek dayok tok. Ya Piai Ngono kok su. Piye? Piai Putri ki kudu bekti karo Piai Kakung, Mas. Ngono kok jarene wong sugih. Ngapa? Wong iki wong lanang kudu mulakne wong wedok. Aku iki bojoku ora tau masak. Lah terus, GrabFood. GrabFood ki COD. Enggak, balenono apa? GrabFood. contong kaya jeding ngono ya. Kaya GrabFood nganu barang. iki pincuke sambal pecel. GrabFood ngono lho. Pesen bojoku. Weh. Kan apa Mas? Pecel. Wes GrabFood. Apa-apa COD ya? COD kabeh. Lho. Lah dek iki COD malah beton ning rumah sakit no pesen cak kangkung to, Mas. Lah kok malah Lah bojone iki lak gawe Cak kangkung. bojone untune dikawat nika. Dibel-bel. Bekel. Heeh. Lah kok GrabFood pesen cak kangkung. Cak kangkung. Malah gawa ning rumah sakit. ya piye wong kagunge ra di mamah lho kewer-kewer kecatol kawate. Malah kaya rambanan. Isane. Sampean Rik, Bori. Ya. Wah, Wiwitane nyingkar nyingkur Suaramu khas. Coba. lingsem yen kemutan. Mas Glidi, dalam. garwane jenengan nggih bekti to? Bekti, Mbak. Bojo ki walus kok, Mbak. Mosok to? Wah, nek isuk ngoten niku bojo kula lak Kyai Jawa Tengah to. Mosok? Angger nggih, waduh Mas sampun wungu. Oh. Menika daharenipun sampun cemawis. Monggo katuran dahar. Loh, bojo kula niku halus, Pak. Nggih. Kyai turunan abdi dalem ya. Wah, darah biru ya. Oke. Darah biru pucet ora tau mangan. Kowe ramah itu. Nggon kuwi keluarga dhuwur kok iso. Dhuwur sampe bledek bosok. Mangsamu. Penyebalan aku iki keluarga RM. Apa kuwi? Terah ngayuga katok Wah, RM. Raden Mas. Rasaan menungso kula. Bojo kasare mbok pamerne. Enak. Piye jajan? Heeh. Lingsem. Lelampahan kang muri Nano. Yuk, kok ke? tresna tulung
Yo. Digarap rong irama. Tayub sik lagi dangdut. Yo. Siap. Yo. Buka celuk, monggo. Bu Dwi. Oh nggih. Ele pengendangi Mas Kasih Haryono. Wah, Mas. Luar biasa mbak awake jek cilik kaya ngono ning keplakane berbagi kuping. Wah, tenan iki Dewi ngeplak kancane ya bablas. Ayo, monggo. Yang li Yen libat aku kelingan kubae biyen tak ngereng menyesakkan kebak tulisan warna Masuk dangdut kembang gawe, wo. Mas Tulus sekarang Sugeng Tresani. Yo yo yo. Oh yo. Loh, kita Piai sepuh nggih nutut. Hah?
Lari nem-nem nggih kecakup. Ya. Ngoten. Ya, sing telu ya sindene sing Siap. bocah-bocah ingusan iki. Wah, jenengan iki wong yo nderek. Disuwati musik Mas Jaro yo. Bertiga. Ya. Yuk, berpacu dalam musiknya Indonesia. Yuk, Maju dalam melodi. Oh, asik. nek aku sing sebelah kanan dhewe ngerti Nduk Dipa. Lah sing loro iki aku ora ngerti asmane sinten. Sini, Nduk. Nah, sini. Anu wae, Nduk, sing rada lemu ning tengah, Nduk. Nah, ngene ben imbang. Lah, ngene lah kaya bakul. Kaya apa? Kaya bakul tremos. Ngono. Ha iki Mas cilik nyenengke kok, pun. Niki pas, Mas. Niki cara ndelok awake cilik iki cara disono kene. Ngendi? Ya kene. Oh, Pak Doyong. Paldoyong. Dusun. Dusun Pak Doyong. Nah, nek iki Sing tengahi? iki tengah keri iki. Heeh. Iki Binangun. Binangun. Yo, Duk. Iki tengah iki ngendi? Sing tengahi cara desa ngendi, Duk? Apa? Iki cara anune sasada to. Iki sasada to lek iki. Ngendi? Iki dusun Paldoyong, itu kayak Binangun, iki kayak Brongkos. Jadi Kowe iki lang blokos ngopo? alas tok kengkul. Ro aku ngamen ku ning kono biyen. Anu asmamu sapa Dek Cayu? Nggih, Kersane Pak Kangko Benso utawa Tepan. Sapa asmamu? Kula Lita. Sapa? Lita. Lita. Apa jenenge sapa coba? Lita. Lita, Om. Bocah kuwi mbok takoni namine Lita. Memang ini dambaan saya. Kamu suka kenapa enggak bilang cinta? Karena ini sudah berkeluarga. Asik, yang satu pakai lagu. Jenengmu sapa? Yang satu. Siapa? Putri. Yang satu ini namanya ini Mbak Putri. Kalau tak lihat kamu cantik sekali. Menjadi sinden cantik dan merak hati. Karena kamu bisa dambaan hati. Asik. Bisa lagi. Namanya siapa, Nduk? Ngampil mike. Coba. Diva. Bisa kamu? Bisa. Yang satu ini dilihat namanya Diva. Kalau tak lihat ini belum berkeluarga. Iya. Kalau dilihat anaknya cantik dan mempesona. Tapi tak lihat semakin lama semakin cinta. Iya, ya ampun Iso. Kalau dilihat di belakang kita dalang kikangko. Dalang kikangko pancen wis gondang kaloko. Pagelarane kabeh apik mesti ditata. Insya Allah wayangane tetep ngrembaka. Masyaallah kok ya iso to. Kaget kula. Bengi iki maine ning Paldoyong. Ya iki. Paldoyong sisan kabeh kecakup. Insya Allah rezekine ra bakal bolong. Apik ya ampun. Dipersani pyaine grabyak tur ora sombong. Sing enom-enom kabeh sopan tur ora mokong. Iso lho, apa-apa iso to, Mas? Ya ampun, Mbah Lurah. Lho. Mbah Lurah sinten asmane? Pak Raihan. Nah,
sing mandekani kepala desa namine Pak Rohan. Pak Rohan. Pak Rohan, ayo. Pak Rohan. Ayo. Insya Allah Pak Rohan cedek ke Tuhan. Iya. Didongake rezekine sak paran-paran. Selalu menanamkan jiwa kekeluargaan. Kamu, terima kasih. Terima kasih untuk seluruh panitia Yang sudah menggelar acara budaya. kita semua ikut selalu berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Boleh